Ibu-ibu protes lho, ras terkuat di bumi. Ning awan iki mau, Mas, ras terkuat di bumi iki ya ngalah karo bapak-bapak. Ya sedina iki mau. Alah ya gur 5 menit. Ya lumayan kok ya. Anake ndi, Nduk? Anakmu ndi mau? Salim. Wis prawan lho, Mas. Salim sik. Ya Allah. Sapa kae jenenge lali aku? Citra, Nduk. Iki bapak, Nduk. Sembrono. Bapak Gareng. Oh iya. Bapak Gareng. Malah langsung dibrangkal bojone Mbak Tutik. Bapak Gareng. Bapak Gareng, Pak. Bapak Gareng. Pak Cita. Pak. Serpi. Kok sik to, Mas? Kari ampake. Anggere jengkeleng aku kok tiba-tiba masuk angin kaya ngono lho. Ha wong polahmu ya kaya ngono lho, Nduk. Lah ya ora ya malah nyenengke lho, Mas. Ya semangat ning nonton umur. Lah piye umure? Umur ki nek wis semene iki anggere pisan wis ngono. Tegese pisan apa? Ya pisan jenggleng iki. Oh iya. Kosik rong dipangan kok mbok kukuti iki ngopo? Kosik to. Gen dipangan sik lagi dikukuti. Sregepe ram lek mul ki sregepe ram. Lah iya. Wis dikukuti kosik to mul. Piye pipise sik lancar to? Lancar. Berkat biomoringa kok ya lek mul. Ya tak bacotne ya, Mas. Oke. Pangapunten nggih, Pak Demen. Pangapunten nggih, Pak Demen. Pak D iki lho nunggani aku lho. Mengo, apa-apa. Kuwi ketoke anu ya ngeske kok ya. Panas. Ya. Janjine piye Mas? Janjine piye? Aja ngesek-ngesek, aja mepet-mepet. Lumayan. Piro? Matur nuwun ya cah bagus. Kok ngerti nek Mbak Yuni iki ngelak lho, Mas. Ya kek diombe. Tak mimik sik ya, Mas. Aku ki ya dasare yo nek iki ngelak tenan aku. Kowe ya pengen. Masalah. Kowe ngombe ta? Kowe arep ngene iki, Mas? Aku njuk sithik lendang sak ngrasake lho. Sedap ya. Sedap ya. Enak. Njuk sithik ya. Enak kan. Mas, jaluk pitra. Kono kuwi pirang boro ki ngekeki bocah kok malah njaluk ngene bocah lho. Rene arep golek. Golek apa? Duit. Wong jare wis lunas. Arep ora ngene iki? Hah? Arep ora? Moh. Ya wis. Panas sudan. Ngeyup. Iki ki ora kok tembung kok terus disauri lho, iki ki bawa. Hujan panas lenga-lenga-leng ngagem reak ibu. Oh. Iya ya, 7-5 ngayal era. Sainah kudung abang. Apal wong kene ngayal. Wah, jaga. Lah wong ya ibu-ibu ki genahke lho Mas kok ya. Ram. Capek